Kedaton. Ngendi kang aran Sekar Gaton? Ndara Putri Sekar Kedaton. Menika bendarane kula. Banjur Mboten wonten kalih nggih menika bendarane. wis Kedaton. Yo banaro. Kok malah jelek. Pancilatri kowe ana ing Taman Sari Kaijilan kok kadingarek ora diadeg dening bendaramu. Kepareng matur nggih Sultan. Iya, iya. Sakmenika sabut jago kalih bendarane kula. Lah bendaramu Dimajak wonten pawongan lumebet wonten Taman Sari. Banjur sakmenika Ndara Putri Sekar Kedaton pun bradat, Pak. timbalan karo Paten Ratu Sumo. Dumateng Kakang Paten Ratu Sumo. Injih Kanjeng Sultan. Kula badhe nyuwun pirsa. Kang kajibah ing dalu punika sinten? Estunipun nggih kula panjenengan inggih. Menapa Kakang Patih Nerangkusuma mangertosi kawontenan wonten ing Taman Sari Mataram? Waleh-waleh dinapa ing dinten sakmenika dereng babar pisan. Katuran priksa Kakang inggih. Bilih wedal sakmenika putra kula pun Sekar Kedaton ical dibradat dening pawongan. Ya, nyuwun pangapunten ingkang ageng anggen kula kendhat. Jejiban menika nggih nyuwun pangapunten ingkang sanget. Iya, kowe tak piduna ora bakal nemokake Prabu Prabu kanthi kuwi. Pandur kang Nyidra Sekar Kedaton mumpung durung oyak. Oyak kados mekaten. Nyuwun tambahi pangit. Prajurit.
diwanuhke. Aku raja ana ing kerajaan Rum. Raja Apkurim kang dadi aran. Banjur duweni karep apa? Sekar kedaton nganti panjenenganku bradat lawan sliramu saka Taman Sariwita. Bedake mung aku tresno kelawan Sekar Kedaton. Tresno marang aku. Tamang kok aku iki lak ya ora trawung babak pisan karo kowe. Pancen mergo saka kabeh mau ature pakah Jalan Sepin amun tata cara ana ing tanah Pulo Jawa seneng bocah wadon kuwi kudu dicolong. Saiki kelakon kuwi tak colong saka Taman Sariwita Sekar Kedaton. Gelemo kuwi bareng aku tak boyong ana ing kerajaan Ngerum minangka ratu ana ing kerajaan Ngerum. Kok penak temen-temen dong warga yang lawan aku. Mongko wong tresno iki ora kaya ngono. Aku iki isih duweni wong tuwa. Yen pancen kowe iki tresno lah ya kudune nembung marang wong. Aku mau ngetepi tata carane wong Jawa. Kuwi wong Betea kaya luput. Mergo gedhe tresnaku kang tumanduk marang Sekar Kedaton. Adoh saka kerajaan Ngerum tumuju ana ing tanah Jawa mung kepengin mboyongi Sekar Kedaton. Nang ini kene kowe iki wis kleru. Yen pancen kowe tresno karo aku ora bisa ngomong. Najan papan aku wae. Tepung wae nduk kaya wis kandung tresno. Ora asih kowe lawan aku. Luwih becik banget. Tak mulyake urung ana ing kerajaan. Sopo manis kaya ora sepangkal kaya ngono.
nganti kowe kuwani nampik marang tresnaning raja ana ing kerajaan Ngerum. Apa wis kok pikir, apa wis kok pitung Sekar Jatuh? Kabeh kuwi wis tak penggali. Mergo babar pisan aku ora duweni rasa tresna marang kowe. Lamun to saben dina bebarengan. Lan naladi kelawan aku tresna kowe bakal tukul saka sakjroning atimu. Nanging saka pengarepan aku kuwi wis ora seneng karo kowe lho ya. Cacakan. Apa yang ke papan kene aku kudu tumindak kasar kelawan Sekar Jatuh? Tumindak apa kowe? Ing sak tengaras ora ana sapa-sapa. Wong aku lan kowe. Apa yo kelakon Sekar Jatuh bakal tak prawoso ana ing sak tengaras. Tak jaluk kowe aja kaya ngono karo aku. Mula saka kuwi, kowe manut kelawan aku tak boyong. Tak angkat ratu ana ing kerajaan Ngerum Sekar Jatuh. Ora bisa. Sekar Jatuh. Sepisan meneh. Aku alus iso kasar uga iso. Kowe manut apa manut? Apa yang kudu tolong? Aja. Sekar Jatuh. Aja cedak-cedak aku. Aku ana ing atas kondo karo kowe. Lamun to kowe manut bakal kepenak urip. Gelem apa ora? Melu aku ning kerajaan Rom. Ayo. banget aku ninggalake pati. Aku ninggalake Sarini, aku ninggalake momok. Banjur aku ora weruh sangkaning kidrat. Terus aku kudu kepiye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmah wabarakatuh. Saridin, Tabik Kanjeng Sunan. alhamdulillah. Siro isih kelingan. Ora ketang mung suaraku kenjedaki marang seliramu. Raosen manah jibek Rama Kanjeng Sunan. Mapan kula mboten ngertos kiblat. Kula kedah kados pundi Kanjeng? Ya ora maido. Mergo wis kurang luwih
8 taun utawa suwindu nggonmu nglakoni tapa ngrundang ewa semono saiki kowe bisa minggir ana ing sak pinggiring samudra saiki kowe tumeka ana ing wewengkon Mataram wis teka tanah Jawa Dewi kula sampun dugi tanah Jawi Rama bener namung bingunging manah sak sampunipun kula mentas minggah wonten ing darat kula jibek lan bingung kedah kados pundi Kanjeng Sunan Kali. aku ngerti yen tenane kowe iki kangen karo anak lan bojomu Nggih, nanging kowe ora bisa mulih ana ing Pati sebab isih dadi durone wong-wong Pati nanging aja kuwatir Salibin nggih Kanjeng Sunan. ana cara supaya kowe bisa mulih ana ing Kabupaten Pati Mawi margi ingkang kados pundi leh kula saged kepanggih kali anak lan bojo kula Kanjeng Sunan. ana ing Mataram iki lagi wae kelangan putra Sekar Kedengken waton kowe bisa ngatonke dharma bektimu tumrap Sultan Agung ing Mataram insyaallah mengko bakal entuk sarana kowe bali ana ing Kabupaten Pati ketemu anak lan bojomu Kula niku tiyang cubluk Kanjeng Sunan. Mapan kula mboten gadah ragan. Lajeng mergi kados pundi kula saged pinanggih kalih Kanjenge Sultan Agung Kanjeng Sunan. ana cara mapano ana ing alun-alun gawe pangeram-eram mengko tertentu bakal dadi atur kalih kersa dalan Oh nggih, kula sampun pono. Kula sendika dawuh Kanjeng Sunan. yen kaya ngono Nggih. sawetara aku njaluk pamit Din assalamualaikum Ana dalan sing kudu tak tempuh. Mongko aku kudu iso ketemu Kanjeng Sunan, Kanjeng Sultan Agung sing duweni panguwasa ning Mataram. Ya. Mergo payunge Kanjeng Sunan Kali jajal aku tak leledang ana ing alun-alun Mataram. Coba-coba aku tak jajal-jajal. Menawane dalane aku iso ketemu Momo anakku Lansari. Momo, kuatno atimu bapak mesti bali. Mbokne Momo, aku ya wis kangen. Ning aku tak nindakake lan nutukake lakuku maneh. Menawa dalan iki jajal tak tutup.
wastani namine kula Saridin Kanjeng Saridin. Nggih, tiyang saking wewengkon Mewana, tlatah Kabupaten Pati. Oh, Saridin saka tlatah Kabupaten. Saking Mewana. Mewana Pati. Iki kula kok pireng capet-capet. Nggih. Kok menawi mboten lepat kok wonten sayembara ngoten. Kula mlamah wonten ing papan menika kok madrakan panjenengan wonten ing papan mriki. Kula mboten nganake sayembara nek pancen sayembarano nggih. Kula niku ora teng alun-alun. Nggih. Gapura niki dolanan netuk taun. Nggih angsal mawon wong gapura niki. Jarene arep mlebu kraton niku ora entuk jigar teng mriki. Ning kedam lebet mestinipun dak nggih sanjang. Ajeng wigatos menapa. Dadi mboten entuk mlebu teng mriki. Nggih. Kan lunga mriko. Kan mriko lunga ngalih. Mboten napa-napa kula tak lunga mriko. Iki digawa lha iki barange sapa Lah iki? nek sekintene jenengan gelem nggih manggawa. Boleh. Alah, ora usah bayar. Lho wong gawa digat loro ae. Kaya ora sampean wabote kaya kare badan. Nggih, Jas. Apa angel lho? Lho malah diruk. Iya, iki lha apa? Kuat serang. Aku diangkat ora kok sing jengking. Tenan napa sampe? Wabut ngeten niku. Trimo ngeten mawon. Lho yo entek iki. Entek kok. Sing tenanan. Sing tenanan. Iki mah wis nobo kabeh purung. Iki dumangan ta urung le? Wis ae angkat ngene lho sampe mangan. Ora usah kakek jajal wae. Jajal. Alah. Alah nek kakek malah bokonge. Padha urung le jengket aku. Lah yo nek nyayel ngene tok. Ora kuat aku. Ngomongan kaya usap-usap. Wis ora kuat kabeh. Boten, jenengan menawi jenengan. Trimo digang loro ae kaya Ayo padha wae to. Padha ae kandhane ya. kaya Boyo e pakai orang takut dibule. Oh nyerah dulu. Pripun jenengan? Wongi sing diangkat iki bal-bal dane ora Oh, kula meter kowo nyerah kula ora. Kadang-kadang ya nyerah. Mana kok Pon, Aidin, dipon. Jajale iki dekali wis ora kuat kabeh. Kan bawane dhewe. Kadang Pak Ratus. Inggih kula Kanjeng Sultan. Tak krungokke ana ing alun-alun Praja Mataram kaya ana rame-rame. Ana kedadian apa? Wonten pangeran Weram. Ana pangeran wonten satengah alun-alun. Pangeran napa Kakang Pati? Kala wau wonten Kaleman ingkang nami Saridin saking Nyono. Saridin nggih. Piyambakipun beto degan sareng antek. Lah miyo degan kala wau dipun junjung kalian kawula mboten enten sing siap kalebet kula. Lah saiki pawongane endi? Nggih, menika pawonganipun Saridin Kanjeng Sultan. Apa bener jenengmu Saridin? Nggih, nami kula Saridin Kanjeng Sultan. Ya, apa bener kang slira gawe pamiram-miram ana ing alun-alun Mataram? Critanipun ngeten Kanjeng Sultan.
Kula niku rak saking Miyono, tlatah Kabupaten Pati. Karena kula niku nggih kalebet pedrah saking Mataram. Batine kula wong kula kawula alit pengin weruh wewengkon Mataram Kutaraja teng Mataram niku kados pundi. Lah kula ora nangkal. Agene karep kula niku ora lingguh teng ngaji alun-alun. Ratusan lebet wonten ing pendopo. Ning ndara Kanjeng niki do ngamuk. Jarene kula mboten etuk mlebu wonten kasultanan nek sampun pikantuk palilah. Pancen ora kelu. Iki tata cara negara ya kaya ngono kuwi. Lah karepe kula nggih ajeng mlebet ning gandeng mboten pareng. Ajeng mantuk. Lah kula dipun bengoki ndarane niki kapurih beto degan. Iki kula ora bengok, kula mang betake lho kok do kaget. Niku perkarane kula mboten damel pengiram-iram kan. Upama aku ngangkat topo sing bawa mawon bae. Menawi sepintenipun Kanjeng Sultan kersakaken Iki ngatos-atos Kanjeng Sultan. Didongake. Monggo. Pancen abot banget. Aku dhewe ora kuat. nggih. Ngangkat topo sak kalit kuwi. Boten tiyang. Estunipun nggih barang kalih niki sing marake kula ketuk Kasultanan Mataram. Lah perkawis niki niku rak sarana kula anggen kula tampa suwi dulaminipun. Namun kemawon menawi kula mirsani kawontenanipun Kanjeng Sultan semunipun remuing tenggalih kuceming pasuryan janipun enten lah napa Kanjeng Sultan? Ya, Saridin, Nggih. ora ketang wujudku klemak-klemek. Begasan medak peyek ora pekek nanging. Yen aku dulu marang kowe. Kuwi lah sak-sak ing manungsa jalaran. Duweni kalumyan. Saridin, karo anak ira. Nggih. Wektu dina iki putraning Sun Sekar Kedaton ilang saka Taman Sari Betaram. Mula ing papan kene ingsun bakal nganakake sayembara. Sapa wae ora mawas lan ora idep, ora ketang mikire pacukiling galih daya kebebasan. Kalamun bisa ngundurake putra Sekar Kedaton bakal tak bantu. Kanjeng Sultan joro waleh menapa estunipun ujube mboten badhe mutu mateng boyo dalu. Ning karana kula menika kawula dalam kula badhe atur sabiyan Matur nuwun. lan menawi Kanjeng Sultan kepareng kula batak putri dalem menika dipun colong kalian tiyang ingkang saking jawining rangkah kula Jawi Kanjeng Sultan. Sing nolong putraku Sekar Kedaton Nggih. Pawungan ingkang saking jawining rangkah kula Jawi kalebet sak jawining Kasultanan. yen ngono wong sebrang. Nggih. Kyai Sebrang. Lah sauger Kanjeng Sultan ing mangkenipun paring dawuh. Iya. Nggih tertamtu kula Saridin sendika dawuh. Matur nuwun. Saridin, aku njaluk kula marang kowe. Kundurake putraku. Ngaten. Ana ing ngaten badhe kula wiwiti nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Goropati titip kawontenanipun Kanjeng Sultan. Sedaya kemawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabeh padha jaga-jaga ya.
sing dadi raja nang Rum. Alum gawe pakah kumlang. Aku milih antarané kowe. Siji wae sing dadi pakah. Upama aku milih kae cocok ora? Oi, dadi pakah. Nah. Pangkatku panglima. Pakah kok jegrang. Kowe dadi pakah, njaluk jeneng apa kowe? Wawak. Hah? Wawak. Pakah kok jenenge kawat. Kawat. Wawan. Pak. Ora sedo nek ngono. Beres. Ayo anggere ditakoni kok tok iki piye? Pakah Juan Sepi. Aporim. Saya wis wani njangkar kawan terjenat. Wani lungguh ana ing dampar Mesandanu kerajaan Ngerum. Apa kowe lali nalika arep ninggalake Ngerum? Sak leker gentonge kerajaan Ngerum tok pasrahke aku. Mula saiki aku sing dadi raja ora Ngerum. Yen kaya ngono aku bisa pawekon. Lamun toto mujuku ana ing tanah Jawa, bradat Sekar Gedaton mung betheke kok jlomprongake. Pancen yen kowe luwih ing tanah Jawa nyolong Sekar Gedaton, kakroyok prajurit Taramurung Tanurung mati. Ewadene kowe bisa selamat, nanging kowe ora bisa ngrebut negara Ngerum saka tangan. Ing kene bakal tarebut kangge kekuatan bakal Beno, yen pancen kowe bisa takut. manungsa sing kepancingan iblis dakal-dakal anak kepengin ngakai ana ing kerajaan ngono. Sakarmu lehmu marani. Waton aku bisa mukti ngayukoni kerajaan Rum. Aku ora peduli karo kowe. Lho kan kuwi Partisara kerajaan Rum tak jaluk Ora bakal tak ulungake Pakah Dosa. kok kuwi Pancen kaya lebokke Pak Kudara.